Gak enek, putuke nggawa. Nasi sawipit ngene lho warange. 45. Nah, kita nomor 1428. Sing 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 sing. Mungkin ini punya kita. 可以哈。哦，谢谢。哎，请问有没有那个什么辣椒？哎，对对对，谢谢啊。Gak enek, putuke nggawa. 449 lho ngombe ra entuk. Oh, ini nasinya 90, Mbak. 2 kotak. Nek rene nggo sego dhewe. 449 ra entuk. Nasinya sawipit ngene lho warange. 45. Ayo njukuk ayame. Njukuk. Ini kita makannya di Tamsu ya, di Tamsu ya KFC, di tempat TDW ya KFC. Kalau ke KFC kita harus bawa nasi, Mbak. Ya parah. Nggawa saus dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nasi opo ya? Nasi uduk. Ini ora enak. Mungkin nasi bawang putih ya. Bawang putih. Nasi gurih. Enak. Sambel gak ono. Harusnya bawa sambel bawang ya. Mantep. Mantup. Tapi Mbak Sita gak seneng pedes. Kita kuncrutin di sini. Sambel kan enak. Yo, ini kan kecap. Wong kene ora seneng pedes, Mbak. Nganggo tangannya ra apa-apa lah, tangannya wis diumbah. Iya, ini Seven. Sebelah kene. Soalnya Pepsi ya sampean seneng ora? Pepsi ini sampean ya ora mbok ombe. Lah iya, banyu putih kan enak. Engko wareg engko nek dintene ya. Asine aku seneng sego. Iki ayamnya koyo fresh ngono lho. Lagi digoreng, ora diponas-penesi. Kene yo wakah kan. Jadi goreng. Aduh, panas yo. Isik panas tenan, padahal tak tinggal wis. Marai nek ning KFC ki ora enek kaya Rawake dhewe tuku dikai lada bubuk akeh, cabe bubuk akeh oke enak ya. Paling ya cuman ngene. Padahal ini request ayamnya tuh sing wis paling pedes, Mbak. Iya. Hmm. Ini kok gak enak rasanya. Cuma rasa rasa Dalamnya merah-merah. Oh. Rasa bumbunya enak mantap. Kayak itu beda kalau sing nyedek omah rasane. Sing cedhak omah ki molah malih ya, kadang enak, kadang ora. Terus jerone kadang enak abang-abange. Iya. Soalnya nih kene ning laris, Mbak. Sejauh apapun kita melangkah, KFC adalah andalan nih. Ya, Mbak ya. Restoran Jepang yo gak doyan. Ya. Hmm. Iya. Sithik larang 45 ya. Nggo dhewe ngerti yang ngono ya. Nggo dhewe sak dikeduk restoran apa nggo rice cooker nyonya. Soalnya nasinya berpacak ya, Pak ya. Ya nek tambah cek ya. Kita ke KFC wis muluk ae teman-teman. Ora apa-apa. Sebenarnya tidak merugikan orang lain. Ya, Mbak ya. Oke banget wong Indo rene ya. Aku nek mlebu KFC golek nggon sik, nek rene nggon gak sida pesen. Ya. Ini pira no? Pira iki? 449. 35 loro. Murah ya? Ya wis 500 lah ya. Tuh wong loro cuman, kan wong loro. Wong loro. Gak larang. Aslinya ada libur 500 ini cukup. Apa nek wis mangan koma wis gak usah. Ora usah blonjo penting. Ya yang penting gak usah tuku klambi, gak usah Ya. apa-apa. Ayamnya kayak nama ame terus, Mbak. Ada juga balik. Kok iso nganggo tangan nih lho, yuk ya mohon maaf ya. Aku dikukur ya. Hmm. Karo sambal bawang. Aku tak iso sik lah ben rada beretika. Nek aku seneng lungguh sing ngene iki daripada ngono kae. Gak seneng aku. Enggak. Wong Thailand, wong Vietnam. Kan nganggo saus nggak? Tak gelem. Tak seneng. Ben enek rasane. Tak tambah saus lah ben enek manis-manisnya. Nah, luas banget ya, Mbak ya. Di situ juga ada depan-depan depan sampai sana. Luas banget. Ayo, wong loro lumayan. Parah. Tapi kentangnya dikit banget ya. Nasi dikit banget. Hah? Iya. Memang sekarang harga harga ini naik semua, Mbak. Iya, Bora. Tahun baru ke semua naik. Iya, sing 199 ae saiki 200 piro? Iya. Itu paling korset aku yo. Hah? Kan korset aku. Oh. Libur barang datang nganggo ngono nganggo ben piye? Enak. Betul gak anu? Kita kalau orang Indonesia ke KFC bawa ulekan. Iya, sambal bawang. Itu bawa nasi putih itu yang paling jos. Minumku sing ndi, Mbak? Pinggon aku ya. Sampeyan milih ndi? Ayam iki apa ayam kae? Seneng iki ya? Ayam nek caci ke lho sing langganane keke ke. Iki kan enek manis e, enek manis e. Lah iku enak. Maksudku lek padha KFC ini lho, enak iki fresh soalnya. Iya, iya. Lah sing kaya tuku kok enak ya. Rasane enak ono. Itu kotor, Mbak. In Filipin. 这个是脏的，脏对对。对，sama-sama. Itu kan kotor. Ya kurang ngerti, ya mirip-mirip Indonesia. Kan kan kok cerita Filipin. Sampean ngomong iku kotor. Iya, aku kan langsung tak omong ku kotor, tak kira nih Indonesia Raya. Gue ke Filipin ya. Kayaknya mau teleponan ke Filipin. Enak. Sitok neh lah Mbak Karean. Ndak mosok arep digawa ngalor ngidul ya. Engko engko bengi wis beda neh ceritane. Ora maksudnya sampean situk sing iki, aku iki. Ya. Mau. Sampean kan seneng sayap. Mak alon-alon, situk enggak? Hah? Ya. Ora usah digawa ngalor ngidul. Engko bengi beda neh ceritane. Pojok Jaya jare. Pojok Jaya bakso babat 150. Ombene 50 terus wareg banget. Sampeyan sing ndi? Mbak Sita makme sedikit banget ya. Segini wis kenyang-kenyang. Oh. Nah, ini aku ya terakhir ya. Karena nanti malam cerita wis beda meneh. Kalau dibawa loh. Dibawa ngalor ngidul. Teman boleh apa? Alon-alon. Timbang digawani. Alhamdulillah banget ya. Hari ini kita diperbolehkan libur sama nyonya. Besok Mbak Sita pindah majikan ya, sore ya Mbak ya. Semoga aku oleh Rono. Oleh mengantar kepergian Mbak Sita. Gak oleh jare. Mbok. Oh. Naik lek wis ketemu ditakoni nggenai ya. Terus ngomong pengen penerjemah. Dikai kaya tulisan ngono ku aku. Dikirimi penerjemah. Tulisan bahasa Indonesia. Ya, bahasa Indonesia karo tulisan gedek, gedek gini. Jadi kisah kan aku kan kayak ning anu to. Ning agent kan. Iya. Takon genai ning anu. Ning agent. Lah terus jare boboke karo siapa? Kurang ngerti sih. Orang ngerti kan? Boboke jam piro ya gak ngerti ya? Tapi jam 9:30 itu paling wis turu kan. Wis kangen nurama kok. Jadwale wis enek. Kon nurokno piye? Lah wong tuwa ya turu turu karepe nek nurokno piye? Maksudnya kon turu. Metu ning kamar lah wis kangen anu. Karek delok lah genah iki iso ditakono sing genah kelanan. Lek tulisan ini kan depan ngono manut ya. Iya, sik iso diubah lah. Mamae ku lantai 7 anake. Oh, lah amane? Bu amane ning lantai piro? Kayak apartemen ngene ya? Ya soalnya ning kota-kota kebanyakan tuh ya apartemen. Mbok mbokku kan perumahan. Apartemen ya termasuk ya, apartemen zaman dahulu kala. Lah perumahan iki jejer-jejer omah, Bu. Iya. Jarang ngomong kene perumahan. Nek ning Tainan kan ibaratnya lantai 1 sampai lantai piro nggone dhewe, ngono kuwi lho. Nek ning Taichung kan yo ngono. San kuku sampai lantai 3 yo nggone dhewe. Omahe gede. Ning Kelung, Kelung ya. Kelung ya. Iku ya. Omahe koyo anu desa ngono jejer-jejer ning anu ngono kuwi. Iya. Dhewe ngono kuwi. Heeh. Kayak sawahe. Aku tau biyen dijak ning Kelung. Padahal majikan aku. Daerah desa ya. Daerah pegunungan neko-neko lah. Saiki mah gampang, Mbak. Ora kerasan yo kudu pindah. Coplok ya. Nek keterlaluan yo. Terus kan ada ning TikTok ya ono ngene. no. Kerja gak cuma golek duit, kerja golek ketenangan, Kenyamanan. Ketentraman jiwa. Kayak awake dhewe ditekan gitu. Apa? Gak nyaman ati. Penggawean gak anu. Soalnya lo ora sedina rong dino. Nek dhewe lo 3 tahun. Jogo mas anu, jogo kakek nenek barang gak iso ganti terusan. Iya. Iso rasane koyo pegel terus. Nek koyo sing aku jogo majikanku biyen kan sing Iya. mbahku kan ngoceh, ae ngamuk, ayo. Rasane iso rasane omah kan. Aku rada khawatir nek sampean ini ternyata njogo loro, khawatir iku. Ya ora. Lah nyopo nek kaya kaya amane sik enom kok maem bubur. Ayo, aku Kan setiap orang kondisine wong iki beda. Mbokku 77 sik sehat. Nang ndi-ndi sik iso nang ndi-ndi. Kayak dulu alah. Iya. Kok anu. Di anu. Umur tidak menentukan kesehatan seseorang. Tapi Aduk nih Mbak ya? Kentang, Mam, kentang. So tak dhewe rasa nggawa iki. iki nek kentangnya enak. Iya. Rasanya enak. Enak. Suweret ya Mak, men wis suweret. Engko engko minum oke terus pengen pipis, pengen pengen. Tapi nek kono akeh kamar mandi. Nek minumnya oleh digawa. Kayak kayak kono tasmu. Nek misalnya si enek. Engko kan jalan kaki lelah. Ada isi tingkas, Mbak. Teman suara. Anggo bahasa apa? Taiwan. Thailand. Thailand. Filipina. Filipina. Teman cuci tangan. Ini kok ditumpuk neng kono. Iki sampah. Sampah. Koyoke kamar mandi ini cuma situ ya. Enek wong ora sih, Mbak? Lho aku entuk. Ya makanya kudu antri ning ngarepe, nek ora ngantri ning ngarepe sampe ora entuk-entuk. Enggak tahu sih. Aku entuk ini, kresek sak ikune. Iki saka nggone blurah. Kita berbereskan ya, kita bersihkan seperti ini. Soalnya nanti mau dipakai orang. Nah, harusnya dibuang ke sini. Hah? Siapa sih yang jero? Oh ya, kita ada di lantai 2. Hati-hati. Kapan? Kapan? Sopo? Lah kok Ayo. KFC-nya luas ya, pinter dia. Atas bawah ada. Ini kursinya banyak banget. Di sini ada jual tas juga. Antri ini kayak gini ya. Ini roti Castella, Grand Castella. Oh, antri semua. Sing, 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 sing. Ini manusia ini, semua manusia. Seperti ini ya. Dia ini mau memotong potong kue. Sebelah sini juga ada ya. Di sini antri banget ya, luar biasa. Anak wong Korea barang. Wong Korea antri jajanan Jepang. Ini tuh kue-kue ala kamsahamnida. Jadi ini ya variannya ya. Dia ada keju, macam-macam, ada coklat. Yang paling mahal coklat. Itu tempat-tempat ini banyak banget ya. Ini juga ini ada. Itu di sini ya. Tamsu. Nah, ini dikucuri dulu. Ini adalah coklat, selai coklat. Chị cảm ơn Lưu đã cho Vũ thử một cái bánh mà nó ngon đến như vậy. Cái cảm giác của Vũ sau khi mà thử cái bánh này thì nó rất là lạ. Ăn bánh bông lan mà nó không có bị ngọt, làm cho mình nói cho Vũ biết tại sao lại là 这是个非常大的一个蛋糕，里面我们拿不同的小块，然后这个奶蛋糕的里面呢，它就是不同的颜色，它的味道呢就是蛋糕的不同。 Nah, ini coklat bubuk ya. 受欢迎的程度是永远变不了的。你知道为什么吗？跟我来一点。在排队。不好意思，谢谢。不少韩国面孔，买蛋糕变成带血制作行程，开张记录不能省，大战比较点后就为这一刻。看起来胖嘟嘟蛋糕吃哦，谢谢。只加鸡蛋牛奶的面包裹起司片，咸甜不味，做韩国客的嘴。多多客介绍口吻哦，谢谢啊。上门的客人们。不好意思，不好意思，谢谢。Iki sing keju lho urung dadi. Kurang dadi. Mangan iki tahu ya jerone mie. Kaya kembang kaya kulit tahu nih lho. Ini arep tuku-tuku apa Mbak Tongsis? Ada HP. Ini kuwi. Metu ya? Dino ning kene entek wektune. Iya. Arah yo ngene. Soalnya ngantri, pengen apa ngantri. Sing sing sing. Oh, petani ya, kita di Tamsui. Pinggir laut ini. Ini warna lautnya, Mbak. Loh, bening banget loh sampai ketok ngisore loh, Mbak. Dasarnya ketok. Nah, seperti ini anginnya wus wus wus. Oh. Nah ini laut ya, ini laut, laut Tamsui teman-teman. Ini laut air tawar seperti ini, keren banget. Ini berjalan-jalan bersama Mbak Sita. Tapi hari ini kayak berkabut-kabut gitu ya. Nggak tahu kenapa itu kayak kabut-kabut gitu. Sing sing sing. Ya. Ye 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 ye. Lautnya yang ini bahasanya apa piye meneh? Sing sing sing. Gak patek ketok lah, kok nek balik ketok lah. Pemandangan ini ya wis kok ngene ae. Wong padha maem pinggir ratan, maem. Nah, ini kalau mau dilukis-lukis di sini. Larang ya. Gak ngerti ya? Duit belanja. Kok belanja lo karo. Iya. Sampai ada rodok rene lho, Mbak. Rodok sepi. Nah, kono ramene ra umum. Seperti ini. Sampai tak gawe video. Ya video apa kono? Kok kok oh ayu-ayu. Sapa? Asline ayu terus. Hah? Pemandangannya seperti ini. Nah, dinginnya ya seperti ini. Ya kita ya kademen. Ya. Sing sing sing. Iya. Aku kuduke ngono, seneng-seneng HP-ne kuduke loro. Dadi nggo kabeh to Mbak ini. Ya iya. Nah, sing loro-loro diisi kabeh. Ini lautan manusia. Iki nek nang Indonesia tak goreng iki. Lautan manusia seperti ini. Hari Minggu tuh seperti ini. Serame ini. Sayang anak, sayang anak. Yang sayang, yang sayang. Au, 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 au. Ini ya, opo. Nah ini kalau misalkan mau lukis 300 Mbak. Enak sing 600. Kono ya enak. Nah, ini Mbak Sita ke kamar mandi ya. Jadi kita nungguin sebentar. Di sini kamar mandi kalau hari Minggu itu antrinya Masya Allah.